Bismillahirrahmanirrahim. Kultu ngucap sapa ingsun wa nadhiru dzalika utawi tundene mengkono-mengkono al mu'tabar utawi tundene mengkono-mengkono al mu'tabar fi sholati ing dalem salat iku ayyuqala yen to den ucapaken apa al mu'tabar utawi kang den wilang-wilang iku iktiranuha bebarengan niat billadzi kelawan lafat ala dirupane lafat yatawaqafu kang dadi kandhek opal in iqadu sah alaihi ngatasi lafat wa utawi lafat iku Allahu akbar falau qala mongko lamun ngucap sapa musolli Allahul jalilul akbar ing pengucap Allahul Jalilul Akbar Allahu tawi Gusti Allah al Jalilu kang agung iku akbaru mau agung fahal yajibu mongko ana ta wajib apa iktiranuha bebarengane niat bil jalili kelawan lafat jalil mahalun nadzorin ai fihi mahalu nadzorin utawi panggonane pengangen-angen walam aro lan ora ningali sapa ingsun man ing wong zakarahu kang nutur sapa man ing jawab wa fil kawakib lan ing dalem kitab kawakib lil Isnawi kedua Imam Al Isnawi idza kataba ing dalem nalikane nulis sapa zaujati ing tulisan zaujati utawi bojo wadon ingsun iku talikun wong kang den tolak wa nawalan niat sapa zaud waqa'a mongko tumiba apa tolak fil asoi ing dalem kaul aso qala dawuh sapa Al Isnawi wal qiyasu utawi qiyas iku istiratun niati den syarataken niat fi jami'il lafzi ing dalem sekabehane lafat ala dirupane lafat la buddha kang ora ana semuge iku maujud minhu saking alladzi la fi lafzi tolaki ora ing dalem lafat tolak khosotan hali tertentu li anna krana temen suni kita iku inna mastarotna angin mesti nyarataken sapa kita anniyata ing niat fihi ing dalem kata bazaujati tolikun likauni krana anane kata bazaujati tolikun iku ghairu malfudhin ora den lafataken apa bihi zaujati tolikun apa bihi zaujati tolikun lalintifai sorohati ora krana dadi sepine pertelo fihi ing dalem zaujati tolikun wa hadzal makna utawi kilah makna ai likaunihi ghairu malfudhin iku maujudun kang maujud fil jami'i ing dalem sekabehane wahina idzin ing dalem arikalane maujudun fayanwi mongko niat sapa wong azzaujata ing bojo wadon hina yaktubu ing dalem nalikane nulis sapa wong zaujati ing lafat zaujati wa talaqan niat ing tolak hina yaktubu ing dalem nalikane nulis sapa wong tolikun ing lafat tolikun intaha wis tutuk apa kola wa nadhiru dzalika utawi tondene mengkono
utawi tondene mengkono-mengkono al-muktabar iktiranuha bilafzit tolak bilafzil kinayah utawi tondene mengkono-mengkono al-muktabar iktiranuha bilafzil kinayah ngarep yo aidon halimalih kaya nazir dhuwur kuwi iku kinayatul bai'i pira-pira persemone bek pira-pira persemone bek wasairil uqudi lan sekerine pira-pira akad lan sekerine pira-pira akad kala dawuh sapa Zarkasi fil khodimi ing dalam kitab khodim sakatu mendel sapa ulama an waktiya saking wektune niat wayah tamilulan memper apa ayatia yen to teko via ing dalam kinayatul ba wasairil ukut via ing dalam kinayatul ba apa ma perkara fitolaki kang tetep ing dalam tolak wayah tamilulan memper apa almanu nyegah nekani lafat ing dalam tolak wastiratu wujudialan den syaratakene wujude niat fi jamil lafzi ing dalem sekabehane lafat wa yufarraqu lan den bedaaken apa bi anna tolak kelawan temen sune tolak iku mustaqilun dhewe binafsi kelawan awak dhewe ne tolak bi khilafil bai'i kelawan bedani bek wanawi lan sepadane bek wa min dzalika lan iku saking iktiranun niat al wudu wal ghuslu lan adus fayustahabu mongko den sunaken apa iktiranun niati bebarengane niat fihima ing dalem wudu ghusl bitasmiyati kelawan maca basmalah bebarengan kelawan maca basmalah kama kaya keterangan soroha kang mertelaken sapa An-Nawawi bihi kelawan ma fi syarhil muadzabi ing dalem syarah muadzab wa ibaratu utawi tetembungane ma soroha bihi fi babil ghusli ing dalem bab adus iku wa yustahabulan den sunaken apa ayat tadi ayen to ngawiti sapa wong biniati kelawan niat ma tasmiyati ing dalem sartane basmalah maca basmalah walam yastahdir hulan ora amrih ngadiraken ing yustahabu lan ora amrih ngadiraken ing yustahabu sapa al-Isnawi Imam al-Isnawi fanaqalahu mongko nukil sapa Isnawi ing yustahabu anil Muhib at-Tabari saking Imam Muhib at-Tabari wa ibaratu utawi tetembungane Muhib at-Tabari kuwal aula utawi kang luwih utama iku antuqorinaha yen to bebarengan ing tasmiyah apa an-niyatu niat li anna taqdiman niati krana temen sunin dinginaken niat alaiha ing atase tasmiyah iku yu'addi nekaaken apa takdim ila khuluwi ba'dil faraidi maring sepine setengah pira-pira fardu anitasmiyati saking maca basmalah wal aksu tawi suwali'e iku yu'addi nekaaken apa aksu ila khuluwi ba'di sunani maring sepine setengah pira-pira sunah anin niati saking niat wa min dzalika lan iku saking yustahabu al-ihramu utawi ihram fayam bagi mongko
fayambagi mongko sayukjo apa ayukola yen to den ucapaken apa ayukola yen to den ucapaken apa bimuqaronati niyati kelawan bebarengane niat atal biata ing talbiyah wa utawi muqaronah wa utawi muqaronatun niat atal biyah iku zahirun pertelo kama kaya perkara yufhamu kang den paham apa ma min kalamihim saking pengendikane ulama wa illam yusarrihu senajan ora mertelaken sapa ulama bihi kelawan ma wa min dzalika lan iku saking yustahabu atawafu tawi tawaf wayam bagilan sayubjo apa iktiranu niyatihi bebarengane niat tawaf biqauli kelawan pengucape wong rupane bismillah wallahu akbar wa min dzalika lan iku saking yustahabu al khutbatu tawi khutbah in aujabna lamun majibaken kita niyataha ing niat khutbah wa dhairu tawi kang pertelo iku wujub buktironiha wajibe bebarengane niat biqauli kelawan pengucape khatib alhamdulillah rupane pengucap alhamdulillah lianahu krana temen suni alhamdulillah iku awalul arkani kawitane pira-pira rukun